masih tak sampai dulu sinane tuturan tuwa ora waradi mino sitong umumane sekolah studio yen jaman bowo mangjo tekan wasananing kupitutan wong renggeng lambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung sang muring kota segebyar tuwatining wayang purwa purwakaning kondo linaring nuting basa tuwe kono musuh-musuh yen linarasya karaos macari roha ngrasa wani uruhing diri ora sulumong sang rumangsang ilir jalma ngilwaca jarwe kursi tangkuk sang carita becik wis kembar jroning pakeliran ya iku sejati nami sane pagelaran inggih purwa surya candra darung ngangkartika wis menuju dhateng kawasa sahari ratri hangitri bawana purwa tebenduk sinagilir kumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi winduang sarta hamban kedukuran pangkar tumangkar kaya sinarambut kaya jawapati ngrebya dadi padhanging kutu-kutu alang atogo burung unum yang burutoyo dadi beranaan tanpa wijalan padang terawing sinaring sanggiwang nanging kengarsa merbawani jagat mungguing jagat witanduk munguk-munguk mungguing kalikan ukir abang merengangah lamun kaik siayah hadirat-dirato bumi saya dangu sumur sanggiwang argo wis katon sumeblak kanan kini ngabang esmu jenar kabar bawan sinaring sanggiwang basonto tanentu katon nuju ruya-ruya mangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung kinemelan gendanu kasiring praban sono lenggap lenggut nganti kaya gunung pakuplung mega tanah wis tamu selain kamu tasih tinular swangu poyo bugo garap tegal sawai angur seluruh tanah berote sinambi sesendunan sesindenan mikul karu gede anggil ngojo kayane sawana rompi rembakan sumur wangi sang wang argo tamu soinggil siatemu sinaring jagat wis katemu duning iki bulan papan ori dulitan kulon ningon-ningon rojo kaya pitik iwen sang soyang rembuk lamun miangan gelar pangunan lamun wanci sarap surya sami mulih marang kandange dewi-dewi anengge negari pun ditenggang minangka dados bukaring carita mboten sajaya omongan teking Kadipaten Permalang pemberko sampun lenggah Siliwangi wonten Parapatan Agung Kadipaten Permalang anengge putra Nalendra sang Samarga Prabu Trembuka ananging sang Raden Brajabinta sampun ngrasani pringkang ngarahi ananging sang Raden Brajamusti angandi ingkang ngarahi Wragil ananging sang Raden Walabendana sang Raden Brajabinta sajuga lenggah wonten ing Kadipaten Permalang datang obah datang musik penggaling sang Raden Brajabinta prasasat datang wonten ing gegodhongan ingkang obah samirana datang lumambah kabiar somong swaraning pratangga miwah pangliting waranggana segera murwani pangandikan dadoku mangling wijining pandika sang Raden Brajabinta ingkang dereng kababar ing lisan dados rakapaning kalih samya ngangsek piswane sedina ing masyarakat busana sutra
Sretinun neng pasewakan busana maneka warna puspiteng udyono miang panjrasarwa rokno renggeng maneh nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Nyareng peco lelewaran pergi laju sireng tadi wimbo kekonto mrek minging katiupeng maruto manto separang mangambar kongas Dedyan Kalarutu Mas Patih Raja Dewaku ora mengkuto dhisik di adikku bocah bagus Brojo mesti wae gawe kaget pun kakang ngawe kelawan jeneng Siadi padha ora harjo sak sowan murung ngersaning pun kakang iki Dimas Brajadenta. Kakang Brajadenta iya kakang gawe kaget penggalihku ana sak njabaning kadipaten. Dina iki kakang Brajadenta ngawe lan nyaketke sowan kono ngarsaning kakang Brajadenta. Mesti wae gawe kaget ana pakarti kleru apa kang ndak tindakake. Mara gage paringa dawuh kang nek kakang Brajadenta arep maringi pidana karo aku dosa apa sing bakal tak sandhang aku ora bakal wegah. Nanging yen arep
menehi ganjaran karo aku adimu Brajamusti. Banjur labuhan apa sing wis ndak tindake lan ndak lakoke? Ndak lakoni karo Kakang Brajadenta. Kakang daturi paring dawuh sing cetha. Iya. Gawe kaget mesti wae sowanmu tak awe. Iya Kakang. Padha raharja sak sowanmu ngarsane kakangmu. Pangastune Kakang Brajadenta pamujimu slamet tekaku Kang. Ora ana alangan swiji apa kalis ing sambikala. Nanging saurunge Kakang adimu Brajamusti ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang ngarsamu Kakang Brajadenta. Ana ing Kadipaten Pemalang Kakang Brajadenta. Iya. Siadi ngaturake bakti kelawan pun Kakang wis ndak tampa liwat pangestri wong tuwa wae tampan ana. Iya Kakang tak gegem dadekake jimat. Iya. Prayoga nuanggon mulunggu ngarsaning pun Kakang iki Dimas Brajamusti. Iya ya Kakang kaya ora kurang prayoga. Sowanku nang ngarsamu Kakang. Adikku di bocah Bagus Kala Bendana. Sawise kowe kaget tak awe sowanmu tak jaketake marang ngarsaku Kakangmu Brajadenta ing Kadipaten Pemalang. Padha raharja sak sowanmu. Tutapi pasake liwat sabe ya Kakang Brajadenta. Saurunge aku ki kaget enewe ganti apa Kakang Brajadenta ki gawe karo adi-adine. Gawe karo Brajamusti, gawe karo Kala Bendana. Gawe kaget Kakang nanging ora dadi apa. Pamuji Kakang Brajadenta slamet tekaku ning Kadipaten Pemalang kene Kakang. Ora liwat aku ngaturke bektiku kantur ya Kakang. Iya tak tampa ora liwat salam taklimku wae tampan ana. Tak gegem dadake jimat ya paripe dayana ing kacantosan Kakang. Penak nonggon mulunggu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Brajadenta gawe kaget nyaketake karo sowane adi-adimu Brajamusti lan Kala Bendana ing Kadipaten Pemalang Kakang. Ana wigati apa lan bakal ngrembug babagan apa? Sartane ana wigati apa lan ana perkara apa nganti kowe ngawe karo adi-adimu? Yen tak pitung miturut pemanggihku iki kaya bab sing pancen wigati. Nanging ana wigati apa Kakang tak aturi paring dawuh Kakang. Kakang Brajadenta aja mikir wae, aja mikir wae, tak aturi paring dawuh sing cetha. Nek kepareng yo murugake Wedarna ngendikano karo aku Kakang ning nek wadi tumraping para kadang sedaya munggah ingkang nyayaka Punggawa. Ayo dak kanthi manjing ana ing sanggar pamulekan papan Caturnetra karo adimu Kala Bendana iki Kakang Brajadenta. Gawe kaget mesti wae sowanmu kabeh tak awi. Iya. Aku bakal ngaturake lan babarake apa sing dadi wigatine aku ngawe lan nglumpukke adi-adiku kabeh ana ing teleng Kadipaten Pemalang iki. Iya Kakang daturi paring dawuh. Sepisan aku kepengin nyumurupi babagan kasarasaning kasantosaning lahir batin adi-adiku lan babagan karaharjaning gesanging adi-adiku Brajamusti lan Kala Bendana. Iya Kakang pamujimu. Iya Kakang pamujimu aku sehat bagas waras matur nuwun. Iya. Dene tungkap angka 2. Aku mung bakal ngrembug lan aku arep ngrembug babagan Nawala sing wis tak tampa saka Kakang Mbok Ayu Harimbi. Kakang Brajadenta nampa Nawala saka Kakang Mbok Ayu Harimbi ing Pringgondani. Ya dasar para nyata. Isining Nawala kepiye Kakang lan wigatine apa?
dene Kakang Mbok Ayu Arimbi ngaturi nawala utari maringi nawala karo Kakang Brajadenta isining nawala ya kuwi sepisan tulising nawala Gatotkaca bakal dadi jeneng ratu bakal diwisuda ana ing Pringgondani minangka ratu ana ing Pringgondani lan angka 2 isining nawala nimbali karo aku lan adi-adiku kabeh Braja Musti lan Kala Bendana supaya sowan menyang negara ing Pringgondani nyekseni lan ngombyongi lan uga menehi pangestu karo si Gatotkaca anggone bakal diwisuda minangka jumeneng ratu ning Pringgondani adi-adiku kabeh anjreng kang puspita arum cilireng samirana mri sekar kadung ngas kandanyo maweras arat naning driya aku ket mau ora bakal wigih ringo-ringo ndang karo Kakang Brajadenta wis ora usah nganggo suwe Kang mangerti ya Kang Gatotkaca kuwi cedhak turune awake dhewe Gatotkaca kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi Gatotkaca kuwi anake awake dhewe aku kuwi dianggep papan karo Gatotkaca ning pancen benere kaya ngono Kang mula ora usah suwe-suwe awake dhewe ayo suwan menyang Pringgondani nyekseni lan maringi pangestu Gatotkaca sing bakal diwisuda minangka ratu ana ing Pringgondani Kakang Brajadenta monggo dhisik diglejah kanthi permati lan taliti tedhak turune Gatotkaca sing saknyatane kuwi saka sapa? Lah saka sapa? Nek miturut Brajadenta, Gatotkaca kuwi tedhak turune mungsuh. Kok Kakang Brajadenta iso paring dawuh kaya ngono, Kang? Merga Gatotkaca kuwi anake Raden Bratasena utawa Raden Werkudara. Raden Werkudara kuwi atmajane Sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Astina. Merga nalika semana ana pabaratan utawa ana paprangan ing antaraning Nalendra Ngastina lan Rama Prabu Trembuka wekasan sakmengko iso gawe sirnane Rama Prabu Trembuka disababake saka tangane Prabu Pandhu lan pakartine Prabu Pandhu angka 2 Bratasena utawa Werkudara kuwi sing wis mateni karo Kakang Harimba. Kakang Harimba kuwi minangka pengayomanku sak banjure Sawarga Rama Prabu Trembuka ora ana. Mula nalika babat alas Wonomarta
Kakang Harimba tekaning pati saka tanganing Raden Bratasena mung mergo kakangmu Kakang Mbok Ayu Arimbi Mbak Yu Arimbi bakal dipek karo si Bratasena. Mula nek miturut Brajadenta awake dhewe ora sah mengestoni lan ora sah nyekseni jumenengan ratu utawa wisudan Nalendra si Gatotkaca ning praja ing Pringgondani. Ora sah mengestoni mergo Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh. Ora ana gunane yen to mung bakal gedhekke panguripane lan ora ana gunane yen mung bakal nerusake turasing mungsuh, turasing menungso kang ora duwe budi pekerti lan ora duwe ati wis wani mateni karo Rama Prabu Trembuka ing Pringgondani. Wah, Gusti Kang Gusti. Nek pemanggihmu kaya ngono kuwi nek rumangsaku kleru. Kleru sebabe apa? Tak jarwani ya Kakang. Kepiye? Swarga Rama Prabu Trembuka kuwi murid karo swarga Prabu Pandhudewanata dunalika semana. Iya, banjur Prabu Pandhudewanata kuwi gurune Rama Prabu Trembuka. Dunalika semana kuwi padine utawa tilar donyane Rama Prabu Trembuka kuwi ora kok merga Sinuwun Prabu Pandhudewanata ning merga diaja-ajahi karo cangkeme Patih Seguni. Apa ya pancen kaya mangkono? Iya kuwi ana critane Kakang. Diaja-ajahi karo Patih Seguni wekasan geger ana paperangan ana pabaratan antarane Rama Prabu Trembuka karo sawarga Prabu Pandhudewanata ing Astina wekasan mati sampyuh merga sabar-bare sak banjure Rama Prabu Trembuka dipateni utawa disirake dening Prabu Pandhudewanata. Prabu Pandhudewanata uga ora suwe sak banjure uga melu tilar donya. Angka 2 bapatine Kakang Harimba kuwi ora kok mergo Raden Bratasena melek ngepek karo Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora. Nanging mergo Kakang Harimba kuwi pasrah pati urip marang Raden Bratasena merga ana crita sing ngandhakake lan ngendikake tentreme Pringgondani lan Kamarta kuwi yen to nganggo syarat ditumbali gedhe Kakang Harimba utawa Raden Harimba Kang. Bila dalah kuwi bener kuwi Kang. Mila nek mitra tancurku Gatotkaca kuwi turase awake dhewe. Gatotkaca kuwi dudu rasing mungsuh yen to mengeti lelakon kuwi lho. Lah iya. Miturut Kakang Brajamusti kepiye? Miturut aku Kakang Brajadenta rasah nganggo suwe-suwe. Gatotkaca kuwi tedhak turuning awake dhewe. Gatotkaca kuwi anak turuning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Muga ora sah suwe-suwe. Aku mengestoni lan ayu tak ganti supaya sowan menyang praja ing Pringgondani. Wis to Kang, percaya sing dadi aturku. Aku arep anak ragil ning aku ngerti kabeh babakan kenthang kimpuling lelakon praja ing Pringgondani. Wela dalah. Lah kok dadi kaya mangkono critane. Lah pancen kenyatane kaya ngono Kakang. Yen ngono cerita sing tak tampa utawa kabar sing tak tampa kuwi ora ana nyatane. Lah iya alias berita hoax. Hoax kuwi apa? Kakang Brajadenta rasah ngendika iki basane bocah-bocah saiki. Wela dalah. Iya, nek pancen kaya mangkono aku nglenggono, aku ndodho ing kaluputan. Ayo ora sah suwe-suwe. Sowan menyang praja Pringgondani adi-adiku kabeh. Segra-segra yen permana kanca segra ngrakit nawang sesangga. Kapraban dening Sang Nalendratama mangu nenging
Erwo sing duka cipta berbudi mantana raras sing biar katari kula ing kono tuwau didhemadening Kadipaten Permalang dateng wonten gegudhangan ingkang mubah dateng wonten gegudhangan ingkang musik legek pasuryaning Sang Raden Brajadenta dupi ingkang arayi ngawuningani ingkang dados pangandikaning Sang Raden Brajadenta kocapo ketingal samya alok para nayaka pungga wonten ing Kadipaten Permalang samya alok beli wonten sastuya priyaga ingkang rawuh wonten ing Kadipaten Permalang babeh pindho sulta metarangan gawe kaget kang samya mulat lan menika warnaning Sang Tapa Bagalandurna Pandhita ing Sukalima miwah Patih Ngastori Sang Patih Harya Surya Harya Suman galiah minggah ing Kadipaten marang akeh karo kaget kang samya mulat Sinowati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana bali lumut ambrah kenggang awito denjing-denjengan urung nganti purna lan urung nganti awake dhewe budal menyang negara ing Pringgondani nyekseni lan maringi pangestu menehi pangestu karo Gatotkaca
jagone ora padha tarung babone ora padha angrem kok iki ana yen tak titik saka sandhangane lan saka penganggone iki sawijining priyagung sing rawuh mrene wah dadi kawulinganmu kakang kuwi Begawan Jureng Sukalima apa iya karo Patih Harya Sekuti oh mula kaya ora pangling lan kaya aku tau weruh ateke utawa pasuryane piagung loro iki la iya wah ngadi-adi lho kakang ketekan wong loro iki kaya ketekan virus corona lho kok ngono ya ngono tenan iki pancen kaya ngono iki gaweane iki cuki-cuki licipi carak papak ijo-ijo kana ijo-ijo kene cangkeme wong loro iki monggo dhisik aja ngrasani karo daya ya wis mangsa burung kakang Brajadita nggone bakal ngladri karo priyagung loro iki kepiye iya lareno dhisik iya kakang kula nuwun sewu Kisanak menawi boten sisip panjenengan mriku ingkang asmi utawi peparap Sang Topo Begawan Durna Pandhita ing Sukalima sampun dinten kula tumamboyog disaweg sepisan menika kula wanu Kisanak asa pertapal saru gembol sumorante hawelah kula niki leres mekaten nger menawi jengandika supe kalawan ingkang Bapak ing Sukalima sakmangke awon tanpa rupi kula menika pandhita ing Sukalima peparap kula Sang Topo Durna utawi Resi Kumbayana wiladalah menawi mekaten wonten ing Kadipaten Permalang menika karawan priyayi-priyayi agung pancen inggih leres mekaten kula menika sekawit sowan wonten ing Kadipaten Permalang punika wonten ing Praja Pringgatani punika inggih alajeng ingkang wonten ngajengan menika menawi mboten sisip ing paningal kula punika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni nuwun inggih nggih ngawula nun anak Mas Saladin Brajadenta kasinggihan mekaten panjipur saestu kula menika ingkang ngabdi kepatihan wonten ing Praja Ngastina kula Harya Suman ya Sengkuni inggih Rekyana Patih inggih wonten wigatos menapa dene sak mangke jengandika rawuh wonten ing mriki nanging sadèrèngipun mugi mangke karaharjan rawuh jengandika kekalih wonten ing Kadipaten Permalang pangestunipun paduka Anak Prabu utawi anak Mas Brajadenta wonten ing Kadipaten Permalang menika wilujeng swanipun ingkang Bapak Sukalima sakmangke wonten ing Kadipaten Permalang boten alih mboten manggi alangan setunggal punapa kalis ing sambi kala mboten wonten alangan lan mboten wonten rubida punapa-napa oh inggih kepareng ingkang Bapak ngaturaken pasegan panakrami mangke rumiyin kedahipun kula ingkang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mboten panjenengan putra Nalendra kula menika jenengatanipun kula namung ngadheke pendhita gunung kula menika namung ngadheke pendhita lumrah wonten negari Ngastina kula menika mboten dipun dapuk mboten dipun dapuk dados menapa-menapa. Oh inggih. Nanging samangke kula aturi nampi salam taklimipun ingkang Bapak ing Sukalima. Oh inggih kula tampi karya bombong raos sing penggali. Boten langkung kasekecana ingkang layo ingkang langkung prayogi. Lenggah jengandika wonten ing Kadipaten Permalang menika Penemban. Oh inggih sampun wonten kirang prayogi. Rekyana Patih Harya Sengkuni mugi mangke karaharjan pangestu paduka anak Mas Brajadenta milujeng sawanipun ingkang abdi pun Harya Suman ing Kadipaten Permalang keparing kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih kula tampi dawuh sami-sami lenggah ingkang langkung sekeca sampun boten kirang prayogi Penemban kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Penemban menika kados wontenipun anak Mas Brajamusti inggih kasinggihan mekaten oh inggih kula tampi dawuh sami-sami prayogaken anggenipun lenggah sampun boten kirang prayogi
Argyana Patih Harya Sengguni bekti kula kunjuk. Anak Mas Brojo Musti inggih kula tampi dawah sami-sami. Lenggah ingkang langkung prayogi. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Kula Bendana apa mbageke karo Priyagung loro iki sing rawuh ana ing kene. Sudi. Aja kaya mangkono awake dhewe minangka sing duwe gubuk utawa sing duwe omah kudu nyugata daya utawa Priyagung sing rawuh ana ing kene. Delok-delok Kang. Lho. Nek daya ki bakal gawe becik, aku bakal mbagekke. Ning kira-kira nek dayae rawuh mrene ki ra nggawa dhuwit sak gepok wis ora sah. Kowe iki aja kaya mangkono. Mengko dhisik Kakang. Tak bagekke najan kanthi wigih ringa-ringa. Ning uga lahir batin penemban. Kok iki kaya kala Bendana? Iki penyebat. Wilujeng rawuhipun ya slamet tekaku ing Kadipaten Permalang. Bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestu Tampanana. Nggih. Regyana Patih Harya Sengguni wilujeng ya slamet tekaku ing kene nggih kula Bendana. Ora lewat pangestu Tampanana sing ngatur bekti karo sampean kuwi ya sapa? Ora ana wong ngaturake bekti kok menehi pangestu ki ora wagu, ora wagu, ora lumrah. Wela talah aja kaya ngono. Tata kramamu ki kudu mbok jaga. Iya penemban. Kula nuwun sewu Regyana Patih Harya Sengguni bawah penemban turna ing Sukalima sak mangkin damel kaget penggalipun ingkang abdipun Brajadenta. Lajeng ngantika rawuh wonten ing mriki wonten wigatos menapa tuwin badhe pirembagan babagan perkawis punapa lajeng ngantika rawuh tedhak wonten ing Kadipaten Permalang menika. Wah samangke menika kados mekaten nggih, samangke kados mekaten. Sepisan suwanipun ingkang Bapak Sukalima menika duwi dhateng Karaharjan Paduka anak Mas Brajadenta wonten ing Kadipaten Permalang. Oh inggih matur sembah nuwun. Den samangke ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten dipun nutus dening anak Prabu Duryudana nanging sowan kula menika saking kajengan kula piyambak bilih samangke kula nampi pawarta ingkang sampun sumebar warata wonten ing saindenging jagat raya punika pawarta ingkang binandhunging karna. Pawarta ingkang bina tambah bakul sinambiwara. Samangke menapa pancen kepara saestu putu kula pun Gatotkaca ing pringgondani samangke badhe dipun wisuda minangka nalindra wonten ing pringgondani. Oh inggih kula ugi nampi nawala saking Kakang Mbok Ayu Arimbi supados nyekseni lan caos pangestu dhateng anak kula pun Gatotkaca. Menawi ngaten mboten sisip kalian menapa ingkang sampun kula tampi. Mboten sisip kelawan kabar ingkang sampun kula tampi. Oh inggih kasinggihan mekaten. Ning kula nuwun sewu menapa jengandika menika badhe mengestoni lan badhe nyekseni wisudan Gatotkaca wonten ing Parjing Pringgondani. Oh inggih sebab Gatotkaca punika anak kula piyambak. Gatotkaca punika tedhak turuning Parjing Pringgondani, tedhak turuning Awirya. Kula nuwun sewu lunggir. Nek sampeyan paring dawuh kados mekaten menika miturut ingkang bapa ing plasa jenar menika klentu sebabe sepisan mengeti Gatotkaca punika anake Raden Werkudara utawi atmajaning Raden Bratasena. Inggih, Raden Bratasena menika atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata ing Astina. Prabu Pandhu Dewanata ing Astina punika ingkang sampun mejahi dhateng ingkang Rama sawarga Prabu Trembuka. Lan Raden Bratasena menika ingkang sampun mejahi dhateng ingkang Araka Paduka inggih menika anak Mas Raden Harimba. Menawi jengandika badhe mengestoni jumenengan ratu tawi wisudana ratu anak putu kula pun Gatotkaca menika sakmangke
menapa mboten aminipun menawi Gatotkaca sampun madeg Nalendra menapa mboten aminipun jengandika menika ngokahi turasing mungsuh saya nuwuhake turasing mungsuh wonten ing Praja Pringgondani wekasan mboten sae kedadosanipun mboten namung nayaka lan punggawanipun nanging mangke kawulanipun ugi kasempyok ing ngaradan sabab Raden Gatotkaca punika tedhak turuning mungsuh senes tedhak turuning satriya luhur menika pancen leres ingkang dados satripun Patih Sengkuni kula nuwun sewu samangke dipun glecah kanthi permati dipun gelar dipun gelung dipun petang ingkang sampun dados keputusan sampeyan menika keputusan kepiye to Kang ingkang dados pikajengan ngandika ingkang badhe paring paestu sarta badhe anyekseni jumeneng Ratu Gatotkaca ing Praja Pringgondani samangke kula aturi gelar kula aturi gulung kula aturi metang pundi ingkang sae lan pundi ingkang boten sae nanging kula nuwun sewu kula sampun mireng crita ingkang saknyatanipun bilih sawarga Rama Prabu Trembuka menika dipun mejahi dening sawarga Prabu Pandhu Dewanata menika mboten kok memungsuhan nanging dipun ojo-ojoki dening Patih Harya Sengkuni modiar kowe wis tak critani mau-mau wis kentekan bahan kowe ayo arep ngopo kowe menika ingkang ngendika sinten adiku Kala Bendana oh Kala Bendana kowe bayi wingi sore ngerti apa ngerti apa-apa wong aku arep bayi kan ya ngerti susu lah iya to wis to aja waton omong kowe celemongan senengane Kala Bendana merengkon dhisik menika kala wau mboten kabar ingkang nyata menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap nanging mboten kababar dados kasunyatan nyatanipun kados mekaten kadidek adi kula Kala Bendana menika nadan wujudanipun sarwa kuciwa nanging menika anggadhahi pakarti lan budi pakerti ingkang luhur mboten wantun goro sarta nengenaken tumindak jujur lan nengenaken tumindak prayogi tumindak becik lan ngiwakaken marang tumindak ingkang boten sae nanging samangke kula aturi metang kula aturi glejah arimbe menika adine sapa anake sapa tedhak turi sapa Gatotkaca menika anake sapa putune sapa Gatotkaca menika atmajanipun Raden Bratasena utawi Raden Werkudara lan Raden Werkudara menika atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata pejahipun Rama Prabu Trembuka menika sakmangke kula sampun matur ing ajeng pejahipun Rama Prabu Trembuka dipun sababaken saking pangojo-ojo lan pangijuk-ijukipun inggih punika Patih Harya Sengkuni ya Harya Sumaning Basa Jenar mila menawi jengandika badhe damel srana supados kula wurung anggen kula nyekseni lan anggen kula mangestoni jumenengan Ratu Tawi Sudan Gatotkaca ing Praja Pringgondani jengandika boten bakal mempan waduh piye ya ki wis ta Kala Bendana ki ngrepoti wae bayi ngisor kae apike iki di apike dibuntel bagor cemahe mrica petuk ndase nggo tampul bareng-bareng kowe iki aja sok kaya ngono padake apa wae wis pancen iki aku ra sing gawe srana ora bakal rampung iki Adipati iya Kakang Durna panalingan ilo lumajaring ratri lineng kajangganira kapisanan hong hong aneng perang Brantayuda sigra ngrakit punang ganten kinantenan guna Desti guna piranti dening Sang Begawan Durna
samangke sigra den dahar dening Sang Raden Brajadenta satemah mandi kang dados ciptaning Sang Begawan Durna malih tinggal duka yayasine Sang Raden Brajadenta kala wau kaget risang kapirang-pirangkul kinempit-kempit dosa ngaretnaning bawana menika napa menika ganten utawi kinang samangke jengandika kula aturi ndahar wujudipun ganten menika kala wau supados samangke jengandika saged mangertosi lelampahan ingkang sak nyatanipun lan saged mangertosi pepadang lan saged mangertosi pepeteng ingkang tumantu wonten ing para jingpring gondani menawi telu mekaten kula nedha wujudipun punang ganten punika monggo kula aturi dhahar Ken Tata gati Wisraya Indriyang sasara maruta pamana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo ladalah bujreng-bujreng iblis lanat padha jijjikan lah kok teko kaya mangkono timpen pakartine Kakang Mbok Ayu Arimbi menehi pangestu karo turasing mungsuh lan teko kaya mangkono pakartine Kakang Mbok Ayu Arimbi sing kaya dene wong wedok pelanyahan sing gelem nampa tresna wong lenang sing turasing mungsuh gelem nampa tresna sekuh mungsuh kaya ngono dimen pakartine Kakang Mbok Ayu Arimbi Kang eling lho Kang Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi sapa Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi sulih sarirane wong tuwa aja tak omongke kaya ngono kuwi ora Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kaya dene wong wedok pelanyahan mung golek enake ning ora ngerti akibate kuwi sing dadi watekane Kakang Mbakyumu Arimbi kae ora ngerti yen to sing ditresnani sing ditampa katresnane kuwi turasing mungsuh ning eling Kang awake dhewe iki mung manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi bayi wingi sore mejang karo wong gerang ngerti apa kowe babakan mringgondani Sektion jero langit tuaku waskita aku tinimbang kowe ning mbok yo eling hae ora bakal gubri sing dadi tangkemmu tak pestheke dina iki seksenana aku Balelo Brajadenta Balelo tak ulungake dampar mringgondani yen wis gumlundung sirahe Raden Brajadenta Kang Bojo eling to Kang aja nurusi cangkepe penungsa loro iki wis ora sah kaya ngono kuwi to Kakang ayo to Gatotkaca ki anake dhewe Gatotkaca ki tedhak turune awake dhewe nek awake dhewe ra mengestuni karo Gatotkaca kuwi bakal diwisuda distol tempun awake dhewe Kang wis ora gubris tangkemmu intine sok sapa kae wae
sing mepalangi karepane Brajadenta anggone balila lan mangestoni Gatotkaca jumenengan ratu utawa Dewi Sudha ning Praja Pringgondani atur minggat wae saka praja utawa saka Kadipaten Permalang ning aku ngelekke sepisan meneh ya Kang aku wis ngelekke ket mau nek ana apa-apa Kakang Mbok Ayu Arimbi duka karo Kakang Brajadenta Braja Musti lan Kala Bendana ora melu Kang kawontenipun menika sampun kados maten jengandika anak Mas Brajadenta mboten sah kewatos. Kajengipun lha nggih, kajengipun. Gunane apa? Ndiadi ora mengestoni sing dadi karepe kakangne, Ndiadi ora manut karo kakangne. Oh. Alu wong ilang-ilangan ndok siji. Ora manut babat ndase. Dielekke ra kena disurati wae. Inggih panjen mekaten. Oh nggih samangke mboten sawatos. Samangke kula ingkang nedya ngrangket. Dateng pun Kala Bendana mriki samangke mboten wurunga Kala Bendanipun ditokel playune mboten wurunga samangke namung mlayu teng Praja Pringgondani. Matur kalih Gusti Ayu Arimbi. Lah nggih. Kasingjan mekaten saderengipun kula ngaturaken matur sembah ingkang tanpa upami. Oh nggih, oh nggih. Pun nek pun jagake Kurawa niku pun santai, pun madange pun kecukupan. Kakang Dura ki ngomong apa? Ngomong kaya ngene. Makane wong ngelih iki teko-teko madang. Lah iya kaya ngono to Kakang. Oh nggih sak mangke kula pasrah. Babakan nadi kula Kala Bendana wasi. Sak mangke kula nyuwun sampun ngantos Gatotkaca siyos dipun wisuda minangka ratu wonten ing Pringgondani. Oh nggih ngesaken dawuh. Braja Musti, piye Kakang? Kowe aja melu-melu Kala Bendana, kowe manuta karo pon Kakang. Iya Kakang, sendika sing dadi dawuhmu. Budal kang padha seba. Pun Kakang nedya manjing ana ing sanggar pamelengan. Iya Kakang, aku njaluk pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik utawa Braja Musti. Wis puno gading parangkilan. Arsa Raden Brajadenta kundur manjing wonten ing sanggar pamelengan. Kadhelaken sanggening Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil upacaraning Kadipaten. Kawula saking mandra tindaknya Sang Raden Brajadenta kaya tansah reruntungan candrane.